spesial masih hormati majikan sing duwe hajat. Ayo majikan wadon, joget dingin majikan wadon. Kayak apa selagu mampir mancing kamera. Eman-eman nyawa kamera ora ya, lamun gak akan gambar eman. Bukan tarpe sekalian bengi ya beli papa sawer. Bojong raong sing duwe wong ganjar mimincu masih ana beli gini mi kanggo sing ana ning juru parkir sumira gedene dhuwur jabatane bojong raung terkasih masih bareng sindrene wong ganjen wa inul grup ABS Production Yayu Merlin Yayu Merlin anak beli Yayu Merlin. Bojong raung mi, pada mandi gini mi, wong emi. Duitnya wis pada entok mi. Seluruh pendamping hati, si setia sampai mati. Bisa lalas katon alatani, kabeh